rap. Nah, mungkin dipun pinangkan di setunggal boko setunggal. Sesarengan kalian putra nada. Semoga Mas Haji. Hai. Lagune nggih. Oh nggih penganten iki gubuk asmarane lah jan cocok kelingan rikala zaman semana niki Mbah Kakung zaman tesih nem anu nggih Mbah teng gubuk anu biyen nang gubuk ya Mbah sing anu leren nang gubuk bar tandur bar matun oh bar biasanya sing matun mbok tiang estri sanes Mbah Kakung bauti lanang wadon kena oh lanang wadon kena oh ngger nang gone nyung ana wong wadon nek makane wong lanang sing matun oh nang mriki tiang gogol ya Mbah oh boleh matun gogol niki Mbak Uti wonten ngajeng mugi nderek nyanyi sambil lenggah niki niku Mbak Uti sing ngagem kerudung napa hitam kembang-kembang lah niki dilajengaken apa mboten terus iya kok ya ora gelem bali Mbak Trisno jan malah remen teng mriki mawon Mbah catatan sajroning ati
Mugi-mugi dados jampi saya. Matur